Iki bola. Pengrajangane. Bonggol ketang-ketek, Bro. Ini ya bola rata-rata iki wong iki lek wis roh iki tembunge tuku bola. Iki gak enek jual beli bola iki. Cuma berbagi pengalaman. Berbagi pengalaman iki bonggol gedang-gedang iki enek-enek alas kelut. Lek anu golek mrono bola, sapa sing duwe keluhan diabetes. Golek yang alas Gunung Kelut nek kono tumbuh liar. Jadi golek nek kono sak butuhe awake dhewe. Aja ngomongne tuku bola. Aku gak adol iki. Ya cuma pengen berbagi sapa-sapa sing duwe keluhan diabetes ben normal maneh, ben sehat seperti dia kala. Sing wis tak lakoni ngene iki digodhog sakmene iki lho tak kerane lek sing tak alami sakmene iki digodhog diwe uyah grasak 3 butir 7 gelas banyu engko lek wis umub didadekne 3 gelas banyu diombe sedina. Jadi sak gelas ping 3 sedina. Takerane sakmene iki tak ayuk. Wis gak usah ngomongne jual beli tak duduhi nggone nek alas welut. Ngono ae bola wis.